TV apa? TV apa? TV apa? Beratno, ibunya ki mampir ngombe bloko. Ora lah persilaan. Ya berarti lha ki mangan bareng ora? Berarti ki gede mangan. Ini mampir ngombe. Ya, lu aku mampir ngombe beratnya dari Ibarat sungai yang kering. Clean. sing gawe dealer. Sik kok. Jarene mang Hen. Jarene mang urip iku mek mampir ngombe. Lah kene mangan apa? Ibarate dia mudun ora. Motor barang. Iya. Kau ngising kena kentut. Iya. Coba yang sudah buku makannya ditaruh di depan sama Bu. Kamus. Emang ngelawar ini. Lah terus Ngawur. Lapo kok ngawur Bu ini? Oh, ngawur. Kayak uji titip Gusti Allah barang-barang. TTV apa? TTV apa? Lho, Gusti Allah iku nyiptakake kene ning bumi iku dienggo ujian tok. Aduh iki. Ngomong ora dikon ngombe. Ibarate saiki ku ngawur. Ibarat dhisik kok artinya ibarat iku apa? Ya aku ra guru, ra S1, S2. Lah iya nek genah. Nang jemu rek. Lah iya nek kanu. Masa beneran. Kira-kira kan ini ngoplang. Sing rekam ki sapa? Ini sapa? Bok. Eh. Eh. Berarti HP ku titipan medhu ae. Hen. Iki senilah. Kok titipan Pak aku iki? Apa motorku titipan apa ora? Jarene titipan ke Gusti Allah. Tek iso ku piye aja lega? Wong dek malah buka titipan motor. Mbon abu niki. Tek wis barang jan. Wis jan. Penutupan Hen. Assalamualaikum. Alah. Bisa.